qué más. Adoh ngendi ana senadyan to padha gununge ning ademe ora kaya ning kene. Lah iya. Piye seger waras to truk? Ayo. Puji syukur ana ngarsaning pangeran. Senadyan to awak rada terserang influenza iki. Ning kok ya tibane ndon ya isih diparingi swara kelarisen. Oh la ya. Ora mandeg aku. Ya ya ya. Swara ora mandeg. Sapar ora mandeg. Nek mandeg mung hidungane mundak blider. Tak kira nek ora tanggung nek tanggapan. Malam-malam kaya ngene iki sik
poro-poro sing kagungan kajat iki sing mikir-mikir ora mung ping pindho ning keporo ping telu ping pat. Lah iya. Ning iki kok iso gareng ning lereng ning gunung iki dalam rangka apa? Mereka ini ngeluari ujar sopo ya sing mengku ono ing desa Sumber Berantas ini supaya masyarakat padha ayem tentrem bali kaya ing ini banjur awake dhewe ketiban campur lumantar Mas Aditya Fajar Utama ngono. Senadyanto sarwa winates, senadyanto sarwa sederhana ning kudu bisa nindakake kanthi becik ya Kang Garin. Ya, Tru. Bagong kok meneng ae. Aduh, aku meneng iki mripatku piye to iki mripatku iki. Aduh, dumane bagong ning bawa adem nganggo sampur saiki. Walah. Aku lek ora nganggo sampur ngene ya ora nges ya, Mas. Sal. Walah kaya pramugari. Pramugari Tegal Weru ayo. Ladang. Awong tayupe durung bar kok wis ndlosor. Lah, sabir. Nek sabir sing iki. Eh, sawetara ngasuh dhisik. Senadyanto iki mengko yo wancine sarwa winates. Mula isih sore ngene awake dhewe dikersake metu saka kota Kang. Lah iya. Dalam masa pandemi iki ning di papan wayang iki mesti padet. Arang-arang kok wayang iki mesti sewengi ngono iki arang-arang. Lah iya. Wayang iki mesti padet nek cair piye terusan? Asih ditani malah cair iku ya. Yo nganggur ngereneng Kang. Minangka ana wedal, ana wektu sing rada mirunggang iku dienggo ngereneng iki mang rombongan gawa sinden 30. Ayo perawan kabeh. Mosok wah. Domong yo. Ya ana Dik Kartika, ana Dik Galo, ana Dik ana Nyai. Nyai Nikita Mirzani. Padake. Wis sing bau reksa kene. Wayangan ning jurang kuwi kok ora ana priyantun iki. Kentangi bunder kabeh. Ayo gawan, gawan. Ora trimo gawan kotak ning gawan desa iki. Tanjake ya. Kula nyuwun Mbak Galuh riyen. Salahe. Sugeng dalu Mbak Galo. Sugeng dalu. Asrep mboten? Banget. Oh, nggih, mungkin pinarak ya. Pinarak ten pundi? Ah, sak kersa padhe pinarak ten pundi. Anu. Jenengan tawa villa ngoten to? Ya. Oke. Wah, iki. Pinarak ten pundi ngoten lho. Lah nggih, lah kula wau lah tanglo.
pinaraten pundi? Nggih sak kersa pinaraten pundi. Dengan apa mboten tau wonten kula vila ini kula. Lho, mpun ten pinaten griya kula mawon. Caca iki rek. Kali tindak kali sinten Mbak niki mau? Kali Mas. Kali kakak. Nggih. Kakake sing oh sing bedhok. Oh, gantos kok. Jenengan apa mboten anu? Mboten. Mboten. Mboten kesel kok kakak adikan terus. Mbok wis ndang ibu mbek ayah ngono. Srian to, ampun kesusu mawon. Nggih. Mrek engko nek kesuwen jare digantung. Nggih mboten. Gantung siwur. Utek-utek gantung siwur. Tandang jebol, tebok bosok lho. Entek-entekane niku malah ora kepenak. Napa? Nggih, sing penting kula anu sing sabar kali Bayu niku sing sabar. Badhe ngaturaken apa, Mbak? Kagem para warga ingkang kasat netra dalam mboten kasat netra. Toman. Napa nggih? Monggo. Toman, Pak Dalang. Sing nyemek-nyemek riyen to? Pangsit. Nggih niki. Nggih, monggo napa sak kersa. Nggih. Merdika mawon. Ular kambang pelok 5 nggih. Siji mono 5 akeh men. Pelok siji. Napa enten? Nggih, ular kambang pelok 5. Ana mengaya ya ya iso. Monggo Mas ular kambang pelok 5 dados. Nyuwun ngapunten niki saderenge. Pripun? Radi pilek. Radi pindah. Ya napa? Nyuwun ngapunten saderenge niki radi beler. Oh, radi bindeng. Nggih, nggih sami kula bindeng iki. Ang hawane kaya ngene kok ora oleh bindeng. Lah nggih niku. Nggih. Monggo. Ular kambang pelok 5. Monggo Mas. Turun.
ben cakepane. Lho, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Lah, sing penting ora lali karo kewajibane. Ayo. Kanggo mboten medal tanggapan niku lho. Oh, bukune. Lah, jenengan sakniki kados mbalung ngoten kok malahan. Sanes kula niku. Oh, sanes. Sanes niku adik. Oh, adik. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nek nitik saka suarane iki mendah aluse bebudene ya kan. Wah nemen. Kalau iki alus bebudene. Feminim. Feminim. Neng kok fotone ana sing penekan terus genteng. Yo lah feminim iki kan nek ning jero omah. Ning jaba omah iki gawe melindungi diri ya kudu ngono kuwi. Duduhke sipate sing apa maca. Macu, maca iki lak wedang sing ana mekere iki. Iku minangka dadi salah siji strategi kanggo supaya adoh saka mata-mata julid. Mata-mata julid kaya mripate kek danang. Ayo kusik to kusik alon ular kambang pelok lima wis katur ya kang ya senadyanto hawane ancep jejep ning diparingi sing nyemek-nyemek nyatane kok ya tambah dadi lan penake ya truk lan yo nek gending-gending lawas iki pancene mirasa banget mbok ditokke ning ngendi wae kok ya pangkah pantes lah yo aku saiki aku tak nyoba pesinjene aku yo yo mripatmu iso melumpuk Sita eh sapa mau sini Nikita Mirzani sapa Kartika Kartika Mirzani Dek Tika Hengge pripun lama tak jumpa lama sekali pripun kabare alhamdulillah sae pun vaksin apa dereng sampun pun lek dereng kula vaksin umur. Vaksin apa nih Gus? Stok Sinovac ini kan gila ini sak warung. Kulau ngecen kata? Sinovac sak ini. Tindak kali sinten mbak? Kali mama. Aduh mama. Mama. Mama ini aku samar nek kono tamu. Iya. Nah yo mama aku lek ketika no moro ning omahe no tok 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 tamu ngono terus mung tok mah tamu. Mamane metu matamu dhewe. Ampun dianggap guyon lho, Mbak. Lah pripun? Ampun dianggap guyon tenanan. Monggo badhe ngaturaken apa sing nyemek-nyemek sampun. Sing rodok giyak. Mau sing giyak mek serepek tok. Lintang gendeng apa ngantuk nggih ora kena ngono lali janjine mawon wah lali janjine mesti lho ngono ku mesti lho mesti lho mesti lho kok mesti lali wong wis mari info sedekah kok lali monggo lali janjine sak kerso digarap pripun Mas pengendang aku semerdika harus mendangi los arep tak toleh ora nggo sepion monggo lali janjine terus wis ana to tasik toto ayo dibawani apa ngono dibawani riyen nggih nggih bawa-bawa
Pak. Gue. Ngedan. Ayo monggo, Mbak. Rama. Dari jari ke dilon cuma orang lagi mingar-minger. Imbal lo. Oh imbal. Ini kok sing gender umurnya pinten toh? Nih, oh. Masalah. Yo panjangnya sampai saya subakir. Kok kalung-kalungan kabeh. Mas. Dume-dume. Sing gender niku pun putu 6. Kakek lho. Nggih, putune 6. Kelahirane niku nek mboten salah kali tong batune sik tuwek niku. Niku sesepuhe. Nggih. Niku jane mekelaran 2003, makane kula takoni awakmu jane arek ta gorengan kok 2003. Kok boleh, kok boleh. Eh, monggo, lajengi mbak. Tak pilih dunia akhirat. Yeah.
yo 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 yo. Suwanten niku kersane resik. Suara resik iki terus lara iso omong apa-apa.
hasilnya piye. Sing penting ojo kulino mangan daging entah. Kuwi nang swara wah wis kena cacing pita wis. Mundak elek kene iki elek. Kene iki kancaku ning Bekasi nyapa ya cah cah. Yo nabu. Jenenge wong urip mesti ambekan. Ayo iya. Iki kari dedeng kote. Kang mapan ono kahyuwangan jurang kuali. Cara ora ditenggani busung ini kira-kira ya udan deres lho. Layak. Ini nek perkara udan ku serasa khawatir. Ambak kaya ngene iki gareng iki ya. Gaweane nyarang udan. Udan saka etan bali etan. Udan saka kidul bali kidul. Udan saka kulon bali kulon. Udan saka lor bali mengalor. Sing ora iso mung udan saka dhuwur. Nek udan saka isor. Udan saka isor male sumber. Sumber dampul. Nah iya. Busum Sumiati. Pripun wartane? Nggih, alhamdulillah sehat sedoyo. Alhamdulillah sehat sedoyo. Sampun vaksin napa dereng? Nggih, sampun. Alhamdulillah. Saniki niki napa-napa ngangge surat vaksin. Peduli lindungi. Niki wau tindak mriki kali sinten? Oh, niki wau to. Nggih. Niki wau nebeng. Nggih, nebeng. Nebeng tumpeng. Nggih. Nggih kok untung mboten dados iku. Nggih. Wes bakune kula jenengan tenggane niki pun. Puji Gusti alhamdulillah. Niki kula merdekaken mawon kagem para para ingkang sami lenggah panjenengan badhe ngaturaken menapa Bu? Menapa nggih? Sing nyemek-nyemek napa sing gasa? Sakersa. Napa sosis bakar napa martabak manis monggo. Lah sanjangi Bu nderek melekan mawon berarti gak nyanyi mek nunggu tok. Ya. Nyanyi, nyanyi ya mendung tanpa udan rek. Monggo badhe ngaturaken apa? Nggih. Napa nggih? Meh Rahina mawon nggih. Meh Rahina. Nggih, nggih monggo. Meh Rahina, Mas. Mami bawa napa mboten? Nggih, mami bawa. Ayo ruang dasare wong tani gendinge ya merah. Ngeten iki lek ten tegel nggih laop-laop ngeten iki. Lucu lene nggih nek sentegel kelau-kelau diantem watu koncon. Ngapunten iki rada megap-megap masalah bodine mali body box. Oh nggih. Body kan ombo tur gedhi. Nggih, nggih niku. Nggih. Monggo. Oh.
pinuti murih beci aduh menggeh-menggeh butuh apa-apa menggeh latihan ini nembang kali pelayan saya nembang ambek batak selang nah pung selang sak metro di batak ngalor gitu Cerakut dan dia.
matur nuwun Bu Sumiati. Jeragan kentang. Ya wis ukurane ya wis setengah sepuh ning suwarane iki malah golah. Cara jangan buket. Cara sambel lekoh. Niki mboten setengah. Pun meh bek. Pun meh bek. Anggen pun bek riyen. Tenang mawon, kerane dicilikne. Sing penting seneng-seneng mpun ngantos pikiran iku ngendeng. Mergo tekane penyakit niku langkung kata saking pamikir. Ngono ya, Dro. Ya, Kang Gareng. Iki ngene. Ana layang kang tumiba ing Karna. Karna lho ora pangkon Karna. Saka sing trima daya ana salah loro. Para-para ingkang rawuh ngersake apa mau? Rujak jeruk slimbru manyura ditayubna cara Malang. Ngono. Ya, banjur kang pambutan angka loro iki ana kerdus. Wilujeng dalu ala wong weru iki. Pak Petro saking pandemen wayang kulit nyuwun gegendingan siji gubuk asmara loro gelang alit Banyuwangian. Kang kaping sak lajengipun wonten sing nyuwun liwung. Nah niki sareh antriane dhisik rujak jeruk. Monggo dipun pinangkani langkung rumiyin Mas Dana. Tayupan. Anu mawon diandapke napa mboten kersane saged damel besan. Dadi rujak jeruke tetep mengke diandapaken napa mboten kersane saged dibesani. Slindurine menyuro Mas nggih. Mbak Galuh Mbak Wani nggih rujak jeruk. Anu bawa rujak jeruk sinom. Rujak jeruk ngoten niku lho. Nah. Anu busum napa Mbak Tika? Oh nggih, babone malih. Nggih no, babone. Piyike niku kersane dulin. Lah sing mirengaken mboten jenuh ta lek babone to? Pun ta. Engke lek jenuh lak damel headset. Monggo rujak jeruk katur dumateng Mbah Derajat Bapangkat sugeng midhangetaken. Yeah.
Gending Samira. Muga-muga kang nyuwun karena ning penggali ya kagarep. Waya. Pamungutan sak teruse. Kuwi mau ana Liwung. Liwung pelok kelima. Ya. Gali pelok kena ge slindru ya kena. Liwung. Sinten iki sing badhe ngayahi? Mbak Tika nggih Liwung nggih. Nggih. Sing bola-bali Liwung. Monggo Liwung. Nggih, mantun niki, Pak. Patenang, patenang. Nggih, Liwung, dados. Sampai jumpa.
sampun tak aturaken Malik Sarung Slim Drusono. Nangkani pamungkuti poro-poro kang sami lenggah. Gubuk asmara buka saking onang intro. Sampun. Yuk. Gubuk asmara dados. Nopo? Pripun? Tresno Waranggono, kanca-kanca. Mboten beto pleketek-pleketek. Dereng anu Pak nyun napunten Tasik dereng.
Nggih pangapunten iki mboten beto napa plekethek-plekethek napa niki? Elektron. Mbok menawi kersa diganti apa kanca-kanca ingkang sekirane rasane padha napa. Gelang alit nggih. Gelang alit yuk sing giyak ben rada anget. Monggo gelang alit pembalunge sing bakoh. Dados. Monggo gelang alit. Monggo gelang alit dados. Oh,
Ono yo Kang Gareng. Yo truk. Tetep nyuwun pangapura marang Kang Kuskerso rawuh ana ing papan kene. Mbok menawa ana gojek Pak Dalang tambahan. Napa? Bojo loro. Bojo dua. Langsung mawon buka celuk sak ramban lajeng suwuk nggih. Monggo langsung abang biru ngoten. Monggo bojo loro tatos. Abang biru lampune teko. Kaping-kaping mbok menawa ana kladuke tembung ana kurang meranani ing penggali Kang Para Kang padha kersa rawuh ya truk. Nah iya Kang Gareng awake dhewe minangka dadi pangembaning wajib akeh kaluputan nalika gegojekan wong guming pangaksama kae coba kaya bendarane ngawi-ngawi kok ngopo.